Ini setengah. Percat di rumah. Itu cuma penampilannya. Enggak glowing. Pecah nomor 4 itu, Pak. Kotaknya nomor 4. Itu ada nomor ini. Woi. Mbak Sri gak tahu ya? Apa? Tak mentek. Iya. Kanan kotor apa? Oh iya, nak tahu matang tapi, Pak. Lombok ini berapa ini? Lombok ini 2500. Tengok sing seret podo, Mbak. Sing seret podo. Apa gak bosok? Ya enggak, Mbak, mesti anyar kabeh iki. Sing seret jero, Dok. Anu, Dok. Podo selawe. Coba dia anu. Mas Agung ini berapa? Lek seneng pedes, sewa. Ana ada iya lek kong kenal kenang ya. Piro? 1000. 2000. Hah? Bukan sama aja. Tempe gembos judul. Tempe gembos. Aduh tempe sing. Boji ya tempe sing sebuan. Dah. Ada sing 2000. Apa, Mbak? Iki tempe ini. Iya. Oh iya. Iki nang Mbak Indri. Iya. 1, 2, 3. 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12 setengah. Iki piro? 2000-an. Eh? Oh. 2,5 ya telu itu. 6. Oh, 6.000. 12 setengah. Iki kan piro ketok iki? Ketok 2000-an ketoke. Ya pokok batuk pisan niku, Mbak. Oh. Wingi anakku tipes sampai gak kelar lungguh, Pak. Satu loh. Terima kasih. Jalan-jalan. Kita lakukan belum keliling di sana. Apa sih? Kangkung itu, Dek, dioseng. Kesel. Karena dikacai ngene. Enggak. Kita rolas setengah iki, rolas 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, pas 19. Kota 6, Mak. 19, 20, 30, 40. Sik. Kurang. Iya, iya kan wis bumbuan. Belenger. Belenger. Kasih. Gak nemu maneh. Dagang papat, dagang pindang kok elek kabeh. Ya wis ngepek situ aku, Gor. Iya iku, karena sakmu no. Aku mau nih kini kini gawan no. Gua telesan kabe. Iwak kuning, udang, lele, opoan kayak. Pokoknya dia odian wes. Mung iku elek lah. Nemu aku setan. Bedai nomor 4, Mbak. Bedai nomor 4. Bedai nyiring saya bedai nemu. Oh, siapa sih bedai nomor 4? Aku enggak beru. Iya, 4. 5, 6, 7, 7, 7, ada demang tapi sini. Ibu, ini gembos ya. Bolu. Iki piro iki mai belai? Bah. Kotor. Kotor, Pak. Masih dua eksen. Ini dalam. Lama ini tahu. Oto ini saya uan iku, Pak. Hah? Oto ini saya uan. Saya mau mangu cak 2000. Lali sik tas. Lali PKP wes. Wong lali. Wong sampean nyekel loro ngene, 2000 dadi aku ngomong. Sakit kan ngewan jaremu. Lahir mare kombi. Sali-sali. Kupis iku sitoke ana kulite, sitoke gak ana kulite. Kotoke wonge libur wae. Jali getuk ae. Getuk ae wae. 1 2 wae. Ya kuwi nyentuhno anakku, Mbak. Ambil libur iki meriksakan anaknya.
Udah lebar sopo, buka setengah 6, gue mutah-mutah terus yang jopo. Sing cili. Sing tuean, sing non kecil. Iya, tuekan anu. Wis dibuka no gerbang itu ku ya, bukanya setengah 6, Bu. Nanti. Iki setengah 5, Bu, ngono. Kok kon ngenteni sak jam aku ning kene ngono aku. Iya, nanti. Kulone Pasar Jati Mulyo, nang Bajir. Oh. Ngono. Iki sing dengane. Oh iya, dadi sesuk 8000 ya, Pak. Enggak ada kodok. Mana turun dulu. Turun, tunggu, Bapak. Oh, ini 2000.